anyar sing ali-aline anyar gelange anyar melare anyar ketara mari jedul mekar sing guyune banter nang Taiwan terus nang Jepang umplunge kongguan isine rengginang bismillah ngitung genah-genah kendhati kalah matur nuwun Pak jangkepno perintah ketemu riyaya padha senengan ini padha silaturahmi karo sanak lan tuwa gane padha salam-salaman jaluk nom morona minal aidin wal faizin iku sing diucapno sakataing lepat kula nek bisa ura hablum minallah hubungan karo Gusti nek hablum
Posone wong sakniki kali posone wong jaman biyen benten. Nek wong biyen poso kait poso kuru ketemu riyo ya tambah kuru. Nek ibu-ibu Jatikalang boten rupane. Kaitan megengan poso kuru-kuru riyo ya lerong dina langsung dadi bunder-bunder. Layak napa lek gak bunder-bunder. Buka jam 6:30 wis buuh golek takjil. Nggih napa nggih? Gedang gorengan dipangan. Telo digoreng dipangan. Gorengan tahu dituku, gorengan ote-ote dipangan. Ana situk sing gak dipangan. Gorengan aspal. Dipangan nek nyonyor. Gorengane dereng ese. Es teh dituku, es tahu dituku, es garbis, es teler, es jus. Ana situk sing gak diombe wong Jatikalang. STNK. Mergo wis digadekno. Masalah luar biasa, tepuk tangan yang meriah untuk pemerintah Desa Jatikalang. Luwe-luwe panitia Pak Ketua matur nuwun Pak Wahyudi. Masalah ketua sampean Bu nanggap lodruk niki janjian kali kula niku mari magrib. Alhamdulillah toto omah jam 11:30 bengi. Teko nggawa montor kula disusul kula jak teng Mojokerto. Takon rego gatik dinyang. Nggih, gatik dinyang. Jaluke napa dicatet. Rokok, sego, jajan, terok dicatet kabeh. Alhamdulillah kula teko jog niki wau tibake pun dibayar lunas. Belas gatik dinyang. Tepuk tangan untuk Pak Wahyudi. Nggih, luar biasa. Luwe-luwe kasun sampean sapari wis mulya wong emang. Masalah. Niku kula anggap cacak, Bu. Kula dadi pamong 2012 pun ketemu kali Cak Sapari. Pawakane jene ngoten niku gak ireng, gak pote yo mangkak ngono niku kedhiye. Tapi akase petung pamong pundhur rong pedet. Nek wonten kegiatan napa-napa sampe gak adus Cak Sapari niku. Tapi wong Sapari masih adus gak adus ya padha ae. Tapi matur nuwun, temen niku cacak kula nyer kula lakoni cacak kula. Nek kali pamong sing nom-nom mesti mbimbing. Masalah kula biyen dereng kenal Cak Sapari mboten gadah napa-napa, Bu. Omah mboten gadah, sepeda mboten gadah, bojo mboten gadah, dereng kenal Cak Sapari. Bareng kenal Cak Sapari, utangku neruwe cek saiki tambahan. Kebacut, daya napa dituduhno nek golek bunga murah nang Bank Delta. Nek wis oleh PTSN nang BRI, apal. Alhamdulillah. Muga-muga kajate warga Jatikalang diterima kali Gusti Allah. Allahumma. Tahun ngarep masyarakatnya tambah sejahtera, adoh balak belai adoh saka penyakit. Allahumma. Sing penting setunggal, sampean kudu kompak, kudu rukun. Pak Lurah sak perangkate kudu didukung nggih Bu nggih. Nggih, nek sampean jagano Cak Sapari tok mboten nutut tenagane. Tapi nek diewangi Pak Wahyudi, diewangi Pak RW kuwabeh guyub rukun, insyaallah masih yo ganok dana iso nanggap ludruk. Tapi iki wis lunas ngoten mawon. Insyaallah niku kula gremeng-gremeng teng mburi Cak Sapari kali Jeragan kali Mas Nizar. Wah, luar biasa warga kula seneng kali karya budaya Mas Nizar. Insyaallah ruah desa tahun ngarep kula nanggap son horeg. Angger regetno jane Sapari niku. Gak ngrasani Sapari, dirasani gak perlu tambah ireng.
rongo manuk susah rongo dawa buntute wong buntute sing akeh mulune nek digoyang ser aduh kerine sece maneh cak karo manukku dhewe buntute cepak endase uga cepak kene opo adem ngene manukku betak rondo ayu liwat manukku ngandang konjene manuk nyutak cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun tepuk tangannya mana? Sing gak tepuk tangan iku asam urate kedukuren. Sampun ngantuk napa dereng, Bu? Hei, kabehmu lho, iki kampunge lho. Kon gak oleh royo anak desa pari kono. Kanca-kanca sapari, kanca-kanca lurah. Wayat noko. Koyo kon ro Pak Lurah Yatnoko. Wah, iku lurah sing jos. Lah kok iso jos? 3 periode, Bos. Pak Yatnoko 3 periode. Iki dalam proses kon tak kandhani. Proses apa? Pendandatanganan lurah seumur hidup kok. Lurah seumur hidup iki awakmu ngomong jere pamong. Ngerti wong masyarakat kene terutama panitia. Iya. Wong ket ngarep gak ono salame. Ya gak ono uluke nang masyarakat. Lah tugas kan ngitung ya. Ngitung ya ngitung tapi paling tidak ditunduk kesopanan. Attitude akhlakul karimah. Ngono. Adik sopan-sopan berarti pidato ngono ah. Lho mestine sih. Paling tidak sedekah bumi. Oh, sedekah bumi wis nyoto. Nyoto. Nek wong Jatikalang kene iki senengane sedekah. Sedekah. Sedekah itu lifdatil balak, sedekah itu nyegah balak. Awakmu ya roh ngono lho. Siapa yang memberi, yang suka memberi pasti akan mendapatkan pahala dan berkah. Gak mesti. Gak mesti. Sedekah itu lifdatil balak iku wis nyoto kan. Nyoto artine sapa sing seneng sedekah diadono sapa balak. Teges seneng memberi. Sing seneng memberi pasti oleh berkah oleh pahala. Gak mesti. Lah kok iso gak mesti? Lah nek kon dikeki racun gak boko kon. Jelaskan dulu memberi apa. Lah nek kon dikeki racun kok ombe, kok untal. Aku kok malah goblok ngene. Cacok gembul sapari gak pate cerdas hari iki. Yo gak, tapi kan ketok warga Jatikalang kene. Jatikalang selain wonge seneng memberi, tak delok Karang Taruna Linmas Pamong saling tolong menolong. Tolong menolong. Wong sing seneng tolong tinolong iku yo oleh berkah oleh pahala. Gak mesti. Lho kok gak mesti maneh sih, Gel? Yo gak mesti. Jelasno maneh sing gamblang sing cetha tak jelasno. Tolong menolong itu adalah perilaku dari Pancasila. Wis seru. Kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia. Lah kok iso tolong menolong ku jelas kebaikan dan mendapatkan pahala. Gak mesti nek kon nulung maling. Kon nek nulung rampok, kon nulung bandar narkoba, kon gak tersangka. Aku kok malah goblok ngene. Sakjoke gembul sapari dikandhan. Oh, gembul sapari ya aku wis kadung kenal. Gak tau parek ket mang ndelesep mbok mburi salon ae. Luar biasa, wong Jatikalang khususé. Jatikalang ana 3 dusun. 3 dusun. Jatisari, Jatirejo, Kalangan. Kalangan. Numplek-blek dadi siji. Numplek-blek dadi siji. Kene wis kondang. Kondange prestasine delon BUMDes maju. BUMDes maju nyatane? Nyatane kenyataane wong kene sing bayar pajak oleh hadiah. Enggak, Bu.
Sing bayar pajak oleh hadiah teng mriki. Oleh hadiah. Tepuk tangan buat bumdesnya Bu, luar biasa Mas. Kon kok ero gel sampai saking sregepe lho. saking sregepe. Delon buriku. TPPPS. TPST. Iya ku mang apa? Kon mang TPPPS. Tibake. TPST. Lah padha karo lambemu sing bener awakmu kok kon ngeyel. TPST gel. TPST ku lho. Saking sregepe. Saking sregepe. Wong ana dagelan ana ludruk kok si obong-obong ae. Heh, Masa sik obong-obong iki lho. kok glane akasmu kok gak kepengin delok. Ya gak saking iku mesin niku sing obong-obong ditonggok wong siji gantian. Oh, sore kene leren nggo kono sok kemendeng ambune. Iki nonton ludruk aja obong-obong aku. Ketah wong nyambut gawe arek. Saking akase wong Jati. Wong Jati salah. Kandhane Luar kok iso. biasa. Paling tidak ngekei sambutan nang masyarakat kene. Oh, Ben iso. jelas. Mas, sambutan. Sambutan. Pidato. Koyok Pak Lurah, Mang. Ya iya lho, kaya yang nokoi lho. Iya, Pak ya. Iku meneh lurah seumur hidup rencanane. Karo Kon kate nandi? Eh? Kon kate nandi? nang Sapari. Gak rene maksud jenenge pidato nyedek karo audien lho. Oh, iya iya iya. Gena-genae lho, gena-gena. Iya, Kok nek kon iya. maju-maju ngembleki bapak iku lho. Iya ya. Aku isin aku. Sing gena nek sambutan kaya Pak Lurah Mang sing ngrungokno sik akeh. Iya, iya. Kampung kowe iki wis bengi sik ditunggoki wong. Mangkano rungokno. Sing jelas. Kene iki wonge wong pinter. Pak Wahyudi ketua panitia ya pinter. Kancaku pamong-pamong kabeh kene pinter lho. Ayo nyocot maneh. Ah, muring-muring Goblok. anu sik. Sing enak dirungokno masyarakat kene iki ben jelas ben cetha. Iya iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi. Hei, suaramu kaya Habib Syekh. Kon garone aku kiai. Masalah, apa gak ono gulune iki ya? Anggitmu kodho. Enak suaramu. Ana wong kate pidato cakut tapi titik kaya iri ngono. Mangkano tak dadi kaya aku, Dek pantes nek pidato. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suarane rek. Praene gak enak, suarane enak. Kok nek ngrusuhe tak bacok. Ya pidato. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo gopoh. Cetha. Waktune sik dawa. Sik dawa. Kok kene iki sing delok wong pinter-pinter Jati Kalang SDM-e tinggi. Kon wis seru. Kon nek sambutan ojo kesusu-susu sing genah. kurang jelas ya apa? Ojo gopoh. Kuping nek dengkek gareng nggo omah kono lho. Aku kok diseneni wong iku aku. Aku ragu koyo kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu. Iki lho, kon kok bulet nang assalamualaikum ae. Iya dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho kene lho. Lah iya ngono, ket mang lak ya ngono. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullah. Aku delok cangkemmu. Tak uwek-uwek. Sing ana ambiyake iku lho. Dadi ambiak-ambiakan. Kesuwen. Kon pidato ngono iku sing delok bokonge selok panas. Oh, berarti kudu cepet. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak-bapak yang kami hormati. Bapakmu. Ibu-ibu yang kami hormati. Ibumu. Aja dawa-dawa sing delok selek bokonge panas. Saudara-saudara sekalian Saudara-saudara sapa? Saudara-saudara itu. Saya jajal kon sih. Cekak. Dan cetha. Kok malah goblok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam. Kon niku lho merem ah. Masih gak kon dodono ya ro nek iki malam. Kowe ini kok jare pinter koncone Pak Yatnoko. Kayak buntelan kresek ngono kok. Di sini Ket mang yo di sini masih hutan doprok. Kalau bokonge sampai klomo. Sing ngomong di sana ya sapa? Bebek ngomong mulu. dhewe ae. Bebek mulu kan.
Sambutan sing temen ngono lho. Sambutan no basa Indonesia aku sing basa Jawa atau sambutan Lho kon kaitane wis kliru jare ojo dawa-dawa bokonge selok panas. Lho. Por. Ya Allah. Minal aidin wal faizin. Iya, minal aidin wal faizin. Salah petunjuk sepuro riyaya durung kepethuk. Iya, Kon tak kruput nang omahmu kok wis budal. Iya rek aku dulurno mati marani dulurku sing tuwa aku ya sepurane sing akeh. Eling-elingi riyaya aku bae budal tak akasi cek iso mampir nang omahmu. Heeh. Kok cik wis budal kon Lah, iki ya iya. apa? Kon ambek sapa nok kene? Heh? Ambek sapa? Kan karo tak ambek sapa? Ambek sapa? Kene tak kandhani kene. Aku mang budal rene ku wong akeh ngono lho ya. Lah diceritane kan penggaweane iki didom Iya. supaya kabeh krasa. Iya. Lah koncoku akeh, cek padha rata ngono lho. Kon rene mau sepedaan tak. Aku yo sepedaan. Wong omahku ide, wong aku watu golong kene. Ya kene. Iya. Makane aku iki karo riyayaan. Lah, aku ingin nang omahmu kon yo gak ono. Ngono lho. Makane nek gak janjian iku yo ewo. Ewo. Masih wong gak penggaweane tapi kan ono kesibukane. gak maido koncone Sapari. Kon lapo sih, Gel? Kok glani kon? Wong kene ambek kono ae riyaya mbok njaluk sepuro, salamane pilih kasih. Karepku yo ngono, masalah bonggel. Bonggel kakekmu kono. Buku bongkel. Benggol. Buku. IR Alexandro Bogel MSI. Sik, rene. Iki tak urus iki. Nek omonganmu mangalor ngidul gak tak urus. Ya nuwun sewu. Ya apa? IR Alexandro Bogel MSI. sik talah. IR iku insinyur. Kon lho kapan kuliah? Wong sekolah kon dolin ndok. Kon sekolah Alah. teknik ah kon. Masih Sapari, Bayudi, Pak Niatnoko. Kuliah paling yo ditele digeleng nggo mburi, gak digeleng nggo ngarep. Berarti kon insinyur. Jare sapa? Lah IRI. Sing ngomong sapa? Kon kok kemeru sing kuliah awakmu ta? Hari iki apa sih? Lah IR iku mang apa? IR Insinyur. sapa sing ngomong? Lah apa lho? Ireng Rata. Lah MBI, Magister Bisnis. Sing ngomong sapa? MSI. MSI, Magister Sains Informatika. Sing ngomong sapa? Lah, Kok- MSI. sing kuliah awakmu taku kon kok ngelokno aku. Lah ya Ya, sing kuliah ku iki kon kok medenten sih. Kon iku yo ngono kok. Dodolno, cero. MSI ku Magister Sains. Kemeru. Lah apa? Takono Wayatnoko. MSI ki apa? Manusia setengah iblis. Seneng kon. Pantes bebekmu kok digondol-gendol. Ngono kok pamerno. Yo gak dipamer Aku iki lho. Masih ada titel yo gak ngomong-ngomong. Dapuramu ditelopo. Lho ya apa? Ya obong-obong sampah nggo buri ku sing iya. DRS Klowor Sumodi Mejo SAG. Aja ati kembar-kembari lho kon. Pak Yatnoko celukane Klowor lho. Lho iya. Kon tak bacok lho kon kok. Pak Yatno iki celukane Pak Lurah Klowor lho. Ganteng. Ayo apa Pak Yatnoko kok gak jeneng Klowor? Lha apa? Biar saya muruhi pidato aku. Lu. Lho ya apa? Sik Wor. DRS Klowor Sumodi Mejo SAG. Opo iku? Urusan. Aku duwe kanca loro kok lucu-lucu ngene. Lucu angetmu putumu ah. Berarti kon dokter Andes. Sopo sing ngomong? Klowor Sumodi Mejo SAG sarjana agama. Jare sapa? Lah iku mang DNS ku dokteran tak tunyo lho kon. Anggitmu kanca duwe DRS. Lah, Apa DNS apa? Jujur rada suwe. Lah SAG Sarjana alam gaib. kon tunggale iki lan manusia setengah iblis. Ayo melu aku nang kali Brantas. Lah apa? Tak delep-delepno. Lah kon ayo melok aku nang TPSD. Lah apa? Tak obong. Aku melok sapa? Kon melok Sapari. Melu Wahyudi. Kok iso royokan titel iki? Pak Yatnoko, Iya. kok iso gak jeneng Klowor iku oleh kepengin hormat nang gurune sing nguruki pidato. Lah, potonganmu kaya kobokan pidato Nuwun banget. sewu Pak Lurah sing ngomong niki lho nggih sanes kula lho nggih. Pak Yatnoko mulih. Kon ngomong sakmono dawane. Pidato ayel-ayelan. Buktekno lek kon wong loro iki gak duwe dasar-dasar dan retorika ilmu pidato. Opo ada retorika barang Lha ya apa? Ana ilmune, Dik. Kediri kutane. Sing dadi nyatane. Kon padhe bereset tak jelok-jelokno kon. Apa atiku wedi ya? Aku sing ngene iki wis kepikir kudu ngomong. kon ngomong gurune Pak Yatnoko, kon ngilokno aku pidato kok mbek Bogel gak jeluntrung, lah kon iso ta? Ngrungokno teko salame tok e lho. Ketara lek wong bulet kon niku. Lah terus pidato. Dasare wong pidato gak usah kakean teori. Terus Ngapek teko urutan abjad cukup telu. A B C. baik.
Wong kene ket mang teko selamat malam bulet kon tambah ABC. Wong sakmene kae arek dikeki ABC tok. Iku ngono awakmu ancene gak nyekel ilmune. Ayo, berarti contohno. ABC. Ya, A. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. B. B. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kami hormati. C. Cukup sekian, terima kasih. Ya. Kon kok pinter, Dek. Iso ABC kon iku lho. Diuruti sapa kon? Kon tak kuwaplok lho kon kok. Iki gak tak caleni gendeng. Kok iso ABC tok dadi 800.000 iku. Lah iya. Sopo kon iki? Allah. Wong nyambut gawe wis ketemu dalane gampang, Dik. Kudu pidato saiki. Lha ya pidato ta. Ya pidato sih. Sebelum pidato kita harus menata penampilan Iya, iya. di hadapan masyarakat banyak, apalagi disyuting dengan kamera Yusuf. Yusuf pademu ah. Aku suwe gak ngaploki wong lho. Loh, riyo Dik aja ngaplok-ngaplok. Kok iso ngomong YouTube. YouTube. Gunakanlah bahasa Indonesia yang baik dan Oh, benar. tidak bisa. Saiki ku zamane era modern Gen Z harus go internasional. Bahasa Indonesia yo gawe bahasa Inggris. Loh, tetapi kita tidak boleh melupakan bahwa Indonesia adalah terdiri dari banyak suku, pulau, dan etnis. Tapi sekarang persaingan globalisasi, Bos. Semua negara manca bisa masuk ke Indonesia. Bahasa Inggris menjadi bahasa penentu. Tetapi bahasa Indonesia menjadi bahasa persatuan termasuk bahasa ibu. Aku anggota. Kon bahasa Inggris. Ya. Kon bahasa Indonesia. Kamusmu, bahasamu iku nek cara matematik terlalu boros. Kok iso boros? Iso boros. Paling boros bahasa Inggris, bahasa Indonesia. Umpama hitung-hitungan entekno mangsi. Gak koyok basa Jawa. Ibarat petelot kakean setip. Kakean setip Lek kon, basa Jawa. Ya wong arek ndawar. Ya iso Basa Jawa saya bangga. Lah kok iso kon ngomong basa Jawa paling singkat, paling katene. irit. Kate gak bangga basa Jawa ya apa ngiso niku tok. Mosok job nang Taman Mini, ana ge rest area ge Tangerang iki. Ora dhewe. Mosok ana wong Jawa. Gak ono. Wong mudeng niku nang toko. Tumbas. Lah katene Wacut. Ada saya dibuktekno. buktekno. Aku tak bahasa Inggris, Iya. Aku bahasa Indonesia. kon bahasa Jawa. Mm-mm. Nek atik bahasamu luwih dawa teko bahasaku tak bacok kon mulai. Iya ya dibuktikan wong kene loro kabeh pinter kabeh. Saiki nek misale bahasa Inggrisnya I don't know. Saya tidak tahu. Mbuh. Mbuh. Sik. Kok nulis kok dari saya tidak tahu. I don't know cukup nek wong ganti kalang. Mbuh. Mosok sing ngono tok iki. Irit simpel mudah. 800 Yo ribu. sitok iku tok. Alah. Yo sitok iku Makanya tok. terlalu boros. Lah nek this is for you. Ini untukmu. Ya. Hei, kon iki temen bos e. This is for you. Ini untukmu. Ya. Takon wong sakmene kae. Mosok ngono tok. Lah irit ya Bu ya. Ya. Paling yo iku tok. Ya Kak. Arek iki sekolah bayar apa sih? Saya lah nek iki I don't care. Saya tidak peduli. Apa nih? Saya tidak peduli. Bah. I don't care, gel. Saya tidak peduli. Bah. Oh, apa sih arek iki? Bakon ngene bakon bah. Paling simpel paling irit. Lah nek iki I don't believe. Saya tidak percaya. Pret. Ya apa sih arek iki cak? Gel, Apa? I don't believe. Saya tidak percaya. Pret. Mau sore bayaran 1 juta diantar nyoh. Mbuh, ambek pret ae iki lho. Iku nek nek gayitil maksa. Saiki golekno kalimat sing rada dawa. Sewakno titik. Fall in the front. Ayo. Jatuh ke depan. Delosor. Fall in the front. Jatuh ke depan. Delosor. Kalau aku musuh delosor. Fall to the back. Jatuh ke belakang. Geblak. Wis war, ayo mulai war, kalah pinter war aku ambek kon war. Aku nek Wis iki terakhir. Apa? Fall to the far. Jatuh ke kejauhan. Mencelat. Lapa kelakir kan kok mundur bot jauh. Mencelat. Geblak delosor beres.
Jawa itu simpel, Bro. Aku entek kamus papat ya gimana? Aku sekolah bayar puluhan juta kalau aku ambek Bu. Lah iya. Mang mulo aja sekolah ya ngobong larangan nggo mburi kono ae. Arek iki ajakno. Kon ayo, Apa? saiki kon tak Wis badai. gade badhe-badhe kon gak ngrasakno awakku. Lah apa awakmu dirasakno? Gendeng ah, ngrasakno aku dhewe gak karuan. Rame-rame. Temenan. Apa? Kon gak duwe di dia. Maksudnya? Duwe. Duwe. Iya. Lah iya. Iya, tapi kapanane aku iku ero wong Madura iku lho, golek iki. Kon ana urusan apa? Kon golek Madura bahaya ndek warung sak Indonesia lho. Utang. Oh, ndek utang. Temenan. Iki nek utang, nek aku ambek iki gak iso nolong. Lah Sing sapa? iso nolong gembol. Sing iso nolong gembol. Kon wong gembol ning rambut awake dhewe bingung lho tak sambati. Arek iku sawangane ngono sambiane akeh. Sampeyan opo? Ya dodol pangsit, sego pecel, warung kopi. Jope lho sedina ping 3. Jope sedina ping 3. Kon aja sembrono, aku penting lho kon aja atik. Klambine kembar. Wah, Arek. wah. Perapatan wong telu. Pertigaan wong telu. Kuburan wong telu, gak nyambut gawe. Ya nyambut gawe, Pak. Ya nyambut gawe wong ngene luwak lauk ngene gak nyambut gawe. Nyambut gawe laporan awake ngono ah. Lho kono aja mengisini. Mengisini. Kedawan bahasamu Bahasamu kedawan, nyentekno mangsi. mengisini sini. boros. Memperbesar kemaluan loh. Anggitmu mak ero ta? Lah nek wetengmu sakmene ya wis gak iso gedhe. Gak iso. Rata-rata wong lemu iku lagi cilik. Kok lak karo. Aku duwe cara. Ono sing guyu iku lho. Ono sing guyu iku lho. Ero. Wong lemu iku diawake cilik. Nene. Apa? Nene. Ja. Kaya teletabis. Sik, Dagelane karya budaya kok tambah suwe tambah bunder-bunder. kok sik. Apa? Iki gak sepiro gede. Gak sepiro. Termasuk menisore rada gede. Iya. Aja nek diomongno. Ana tukul titik. Kula opo sih? Kok disensus iku lho. Wis ta lah, kon ngomong nyelokno ndek perapatan wong telu. Ndek pertelon wong telu kate lapo? Lah iya. Mosok rek bendina, kon iki wis rumah tangga. Apa? Mbok wong rumah tangga dadi wong sing tanggung jawab sampe kon Ngomong apa? Halo. Muni ngene lho. Muni ngono lho. Dublek kon niku. Kon niku wis rumah tangga dadi Iya. wong sing tanggung Wis jawab. seru. Kon bendina kudu nyambut gawe supaya anakmu ngono lho. Muni. Muni. Hater lho. Gawe sing iki. Sing iki. Tak cekle dhewe. Ya. Bahaya, kok mbok kene nang ngene. Aduh, ketatap temen. Kon niku sebagai wong lanang. Kon wong lanang. Iki ya wong lanang. Endi ra iki ya wong lanang. Masih aku ya wong lanang. Tapi aku nyambut gawe gak koyo kon. Esuk kok empong, awan nduk empong, bengi nduk empong. Nyambut gawe sing iso tanggung jawab supaya Yang ngono tekepen ae. Kongkon ngomong go TPST kono lho. Aku masih nduk perapatan ndek pertelon iki yo nyambut gawe, Dik. Aku iki kemasan. Kemasan ndek embong iki wanggitmu ah. dodol masak. Lah sapa sing ngomong? Kemasan. Lah jarimu kemasan. Ini Mas, paring-paring Mas. Iku ngemis. Lah ya kemasan. Kon nyambut gawe apa? Dodol anggur. Termasuk ya pinter. Anggur saiki larang. Anggur buah. Piro Pak? sak kilo? Sak kilo piro? Aku langgur-langguran. Ya nganggur iku jenenge. Lah iya. Awakmu. Nek aku jelas konro wingi ana montor Alphard ireng. Heeh. Anggitmu sapa iku? Daganganmu iku. Bodok, lah sing nyorong burine lah aku. Ala tukang dorong. Ngene rek ngene. Mumpung aku kepethuk awakmu. Ya. Wis ngene. Dorong. Lah yo iki lho. Aku dikai jajan katokan. Kotaan. Kotaan. Kon kok ditapuk panitia lho. Dikai sego kotaan, tak delek tak pangan golek luwe lek bengi. Tak tinggal dolen, Gak percaya. balik ilang Apa? sego kotaan. Syukur. Berarti dorong ngene. Dorong. Awakmu gorong. Dorong. Gorong. Gorong. Rene. Cocok iki. Yo ngene iki lho, Mon. Cocok. Iya. Pidato bak. Ayo tangane. Ha. Sing penting lak mangan. Iya, ayo. Ngene sih. Oh, gak enak.
Dodok. Ya, gak enak, Rek. Dodok. Mangan dodok. Dodok ta. Iki gak iso dodok Iki iki. masih gak dodok ya wis ndek. Ayo. Oh, gak enak ta? Gak enak. Losor. Ayo. Ah. Iki lho dul kopo iki. Lho goblok kan ya budaya ngene lho. Kok ngene mangane? Heh? Mangane. Sing ngomong mangan sapa? Lah ngene. Lah ya ngene tok lho mosok gorong kon. Aku mosok ngejak mangan. Iki mercon sik ana isine arek. Tak sumeke cangkeme ngono. Inna wa ma asobi. Aja pringisan ae. Aku kok lale-lale aku dipateni wong lho. Enak blok mati ku. Iya, bojomu oleh berasake kok. Kon nek mati nang Jatikalang Pak Lurah ya. Aku matine gelem budale rasa-rasen. Enak kon nek mati oleh surat kuning. Matane. Apa surat kuning? Surat kematian teko desa. Oh ya iku, kena digawe rono-rono kon. Iya, lebokno gaden. Lho, opo sih kon iki? Aku gak kok dhuwit. Kan lha apa sih? Boto duwe. Wong boto dhuwit ae kok. Ngene lho. Aku lek dhuwit saiki gorong ana. Temen rek. Tapi kon lek gelem manut aku, lek perkara dhuwit, boto pira kon? Aku butuh pokok ganyar utang. Lah iya boto pira? Ya wis mbok 500 mbok sak juta ngono lho. Manut aku, Ya. Temen lho ya. tak kei 500. Awas kono. Tapi kudu nggo kene lho ya. Manut sik nggo kene. Iya. Iki proyek Kene ae tak jupukno alat. Iya ya. Yo. Loh, nemu HP. Pengumuman HP-nya siapa yang jatuh di atas panggung yang habis nyawer tadi? Kita buka. Loh lah kono fotoku. Wah, Kon nek pringisan tak buacok lho. Aku wis temenan. Gembol. Arek kreatif. duit gak duwe. Duit gak duwe tapi Proyek duwe. duwe. Didadekno apa? Iku lho. Ya gak ngerti manut. Dikon apa aku? Lho sing penting oleh bayar mak kon dibacok wong Madura mang. Lek sakjane seumpamane aku gak ndelok awakmu buta aku gelem. Kok oleh Temen duit. butuh duit. Ngene, sing penting manut ya. Manut. Sik ta lah. Kok apa iki? Kon kate diombeni paracetamol iki lho. Kudu. Iku mek wae tok. Nah, iki ya. Iki digawe apa iki marung? Kate Oh, aku kok dodol. Iya dimodali. Aku kok dodol. Ya gelem aku nek dodolan. Tak kira dijak sulapan, tibake dodol. Dodol. Iki bakulan apa? Wis lu gosek sing enak. Longgo sing enak. Kon iku nganuto timbangane dibacok wong. Longgo ya longgo. Longgo ku ya bokonge didelek, Cak. Oh. Manut. Kan nek elok aku tak seragami. Iya lho diseragami. Iso gawe klambi iki. Elek gak pantes berarti ya. Gak pantes. Kate digaweni dengsi Aku kon. butuh duit iki. Iya ya. Kate digaweni Aku dengsi. butuh duit. Iya iya mari iki lho jare oleh duit. Cair. Aku kok apakno? Wis tak manut to. Kok odol-odol iki. Aku lho kok apakno? Tak kei seragam. Seragame anyar. seragam. Berarti Jare kepingin nang ganti. pabrik. Iya, pabrik. Nang pabrik. Pun dadi kalang akeh pabrik. Loh, gawe dengsi. Iya. Gawe dengsi. Oh iya. Iya ana dengsine. Oh. Nang pabrik ya. Yo seragam iki klambi sak klonoe. Kecik Klambi. sak klonoe. Oh iya iki ana celana iki lho. Aku klambi sak kono. Seragam. Seragam. Seragam, Dik. Salah. Iki lho kulote sapa? Iki kok koyo sing mari gegetan gak mang sih. Nyanuto ae lagi. Sik lo. Masalah ngapunten Bapak Ibu Cidek TPST pembuangan sampah laler ya. Dilaler iki. Iki Niku guguk laler. apa? Banter temen goblok. Cekoak. Seragame mosok ngene. Ana klono tak gak lho. Ha ono e. Oh ya wis iki sementara ya. Oh iya seragam sementara. Apa? Magang ae lho. Dicacak. Pabrik apa iki? Aku seragame kok meragukan sih. Aku kok jiret kagetmu kiri ah. Gak itu. Ah. Api rek. Aduh. Oh, kate live TikTok kayak ngenean. Iya. Ayo sing TikTok live iki lho. Longgo sik. VIP iki. Longgo. Ah. Raimu kok putet. Jadi seragam. Iya. Iki online. Seragam ngene. Raimu kok putet. Api rek.
Cek kata apik ratakno lho, Lah ratakno. iso mbeleduk kaya aspalan gak kena udan ya. Seragam Iya. Seragam iku. iki pabrik apa? Lho, Pabrik bedak. Kon kok digawe tumbal, nggo jero pabrik tenang ae. Tumbal matamu lho. Aku butuh duit, Mas. iya iki kok dadi dhuwit. Wis. Titik-titik benik aja dadi bogel, dadi bayi. Hei, Loh. mari ngombal. Bayi sakmene bayine genderwo. Sing salah. Sembarang lek iso nggawa, masih gede, lek nangise koyok bayi, ketok bayi. Nangis. Bakul rokok. Oh, bidak. Ya iki, Iki didelok cagak. ya iki sing diarani dagelan PCX ya iki. Apa? Picek. Aki wong. Aki gawe ngetes bathukmu ngono ah. Aki. Berapa le? Aja mencicil aku, Ci. Wedi kok nyentak yo. Oh, wedi kok nyentak yo. Wah, gelap kan. Gelap. Gelek apa mek pisan Kok gak tahu kok gelek. Mek pisan tok iki. pisan dari gelap. Gelek. Oh, guyu wek. Aja mencicil kok. Aki ki wedi. Baca baca lo, Bol. Hei, Kok wedi ku ngomongnya genah kon wedi nyentak. Lah mencicil ae. pinter wong Jati Kalang. Nanggap lo terkena budaya lucu. Dima, Dima. Eh, Dima, Disa. Apa yang disak? Iki gamane Disa, cek ndang tugel. Aku mrene, awake aku mrene. Oh, awake tok gak ndas. Ndase ditinggal kene, Kak. Iki dase sapa? Lah iku ndase sapa Iki awake? ndase golekan iki. Endasku sak awake. Iya iya iya. Ya, korek kon duwe warung. Tapi Bener. Beder jeragan Pertamini. Pak siap, ya kira emu awak penawak. Kok nglemo le? Lah Kon mata neka, reng duru. iya. Iki sing dhewe warung nggih pojokan nika. Oh, tak iya. Lah iya, oh lah iya. Iya. Mon anu, Kastamun ah, gak nonton Kastamun. Kalamu nak. Meneh kesayan meneh. matamu. Kastamun. Gak ngerti anu, gebol. Iki gembol. Lah iki gembol. Gebol. Iki gembol. Gebol. Aja mencicil aku, Ci. Aku kaget goblok. Duduk gebol. Tambah aku sing wedi to. Wedi ngotot. Lah mencicil ae arek. Bogel. Wah, boleh gelani intil-intile ngepang. Tak iso napas aku. Aku repot iki. Lapo golek bokel lapo? Apo? Loh. Bogel iku. Apa? duwe utang. Sing diomong. Oh, iki apa bogel iki? Oh iki. Iki bogel. Lah iki. Bacaan wes. Ayo. Bacaan. Enak kon cek mlebu polsek meneh. Bogel ya? Pucet. Areke ngomong ngene. Bogel ya. Mboten. Apa tak wis kempes. Lapo goleki bogel iki lapo, Kak? Bogel punya utang. Oh, bogel gawe kotang. Bogel tuku kupang. Lah, Adik cecek ah. Durung bayar ah. Gua cok ambek peti sadar. semek titik. Kok nek kupang. Aja mencicil aku mesti. Kok niku yo. Boh, Rungono wong ngomong iku. Bogel iku tuku bukang. Lah bener koclok iki. ya Kok apa? bukan Sing genah. duwe utang. Oh, duwe utang. Ngerti bogel? Gak. Ban. Kak. Kowe apa no? Ngerti? Dima.
Sakmene sih areke. Ya. Kucinge gede. Iku omahe gek ndawar. Ya. Iya, ro aku. Ro. Ro. Saiki nek iki saiki. Yo karo. Pokoke arek iku sakmene, kucinge gede omahe gek ndawar. Lah iku sih. Iya ngerti. Saiki nandi. Yo karo lah iki makne ra ditakoni iku. Gare ngerti kok. Ngerti, sakmeni. Sampeyan ngacet. Tak kodok yo. Kok niku ngomong duro ditutno ngamuk. Sameni. Sakmeni, areke sakmeni. Mun bogel neka, mun adek gudiken neka, gudiken. Gudiken lanceng gudiken. Mun tak esele. Kok apa silite sapa? Wah, kok apa sih? Godek neka godek. Godek, wah, godek. Eh. Aja tukaran. Iki meduron dhisik iki. Neka obun lanceng godekan neka. Mun tak esele. Lah apa tuh cilik-cilik? Sele itu dek kene, Pak. Ya opo rek? Aku ro. Ojo mencicil lho tak. Kok aku sing wedi iki? Iki mang maksudnya ngene, bogel iki duwe godek. Godek. Lek gak disilek. Oh. Lah Madura gak iso ngomong silet. Ya. Silet. Iki lho, diterjemahno iki lho kayak paham aku. Mun godeken lanceng, mun tak esele. Oh. Silet. Silet. Mun rek Madura tak bisa ngocak silet. Keprocet le. Madura kok bucutan. Duro sampel ya iki. Perlune Wes, ngene. Ngene ya. mau aku tau ngene keblowok e. Aku ngene iki cegelong. Nek ngerti bogel. Ah. Reng setong wong siji tak kei 2 juta. Lho. 2 juta. 2 juta. Wong setong 2 juta. 2 juta. Baan 2 juta. Lho. Baan 2 juta. Bogel utang peno lek aku iso nemokno bogel 2 juta. Utange piro, Kak? 300. Wis temenan. Aku wis ngangget iki Madura. Kabeh mudo lambene setrumen. Iki Madura sing gak tau suntik yo ngene iki. Wong utang 300 buruane 6 juta iku lho. Tapi butuh le. Kan kok botol le. Botol iki botol. Bone temu bogel. Ya. Reng setong 2 juta. 2 juta. 2 juta. 2 juta. Oke. Utange 300. Bagus. Siapa nih? Kok Aja. Iki arek cilik. Aja banter-banter. Iki Kak. Arek bayi Iki turu. bayi Kak. Bayi. Bayi Kak. Arek bayi turu. Anu nak bayi. Bayi. Oh, iya. Oh ini anu anak banci. Banci. Bayi. Bayi, Pak. Iya bayi ini banci. Bayi ini banci. Alah. Loh. Bayi iku. Gemes le. Oh, Eh. nek gemes gak ngono. Dikudang. Dikudang. Ojo digepuk jenenge kekerasan sampean. Udang ngene. Apo ami Belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimpi cucu. Cilu ba cilu ba cilu ba. Ngerti aku. Lucun ya. Ah, Lucun. mo. Nguyon no iki lho rek lucun nek. Ya lucu naik katekan. Ngomong apa? Lucun. Arek iki ketang cangkeme kok mendekati halal tak senono. Mo, aku keri aku. Corek ulah. Ya. Oh, banci nek Kak. Lu. Kok odi le? Odi. Odi iku apa? Orep. Apane urip? Lho. Kak, Kak, iki bayi tabung. Carane anu mau dikutang ngono. Digudang. Tak kutangi ya. Heeh. Apa anu? Wak. Lek ngutang aja kok gaman, Wak. Kecocok raine arek bayi iki.
Po ami belalang kuku. Asyik yang makan nasi kalau malam mimpi cucu. Ajilu. Banyak apa sih? Goreng-goreng penoleh udan kekerengen. Ana bayi. Aku udan. Sing alu. Sing alu. Wedi dhewe aku. Apa ami belalang kuku. Siang makan nasi kalau malam cilu bang. Api. Lucuan ya? Lucuan ya. Hah? Lucuan ya? Bayi kurang ajar bayi. Bener gak tahu ngundang arek cilik ku apa. Peno mulya ae. Lek ana kabare bogel tak kandhani tapi aja lali. 2 juta. Ulange 300. Ya, boleh. Tak tinggal mulai saya Ya. Tolong kode temu bogel ngomong nang awake aku. Ya. 2 juta. Utange. Oke. Bae wong Madura ngono ya. Megeno. Tapi yo gak kabeh. Ya iki tok. Ya iki Madura gak tau suntik iki. Kon niku bayi kok ngecemes tuwing kamu iki lho. Adik aku dadekno opo iki Mang? Bayi. Kon mah gak dadi bayu sentek kon. Kon anu kok. Madura Mang rene ya. Madura. Aku diutangi gue. Oh, lah iya. Kandhani kok. Apa? Wonge. Loh, Sapa, Mbon? so. Empun. Tolek bayiku. Mergo aku mbayumu iki gak iso duwe anak. Lho, sampean iki gak iso duwe anak. Gak iso duwe anak. Lah apa sebabnya kok gak iso duwe anak? Apa oleh mana padha lanane? Wedok. Wedok ta, Wak? Gak tau kok mah padha lanang iku. Lah saben dina aku kulit ya apa? Wak, lah lek padha lanang lek berbaut ya apa, Wak? Ya apa? Pak kan kene kocluk. Lekut. Lho, ya wis merasakan keenakan kan buku ki lho. Iki ampun. Niki Pak Ceker. Bayi kok sampe negruwet dhewe. Iki jenenge bayi tabung. Ah, bayi tabung. Iki sing tabung gas 12 kilo niku lho. Bayi tabung iki. Iki bayine kan. Tabung 12 kilo ngene iki. Jenis limosin iki. Limosin kali PO. Kan awak dhewe biasa seneng ae nek dhe bayi. Lah nek bayi kurang sakmene iki lho. Nek nukono softtek lho. Mama. Iso softtek lho. Pempes. Bayi lanang gak ada softtek lanang. Bayi lanang ta wedok iki? Lanang. Lanang ta wedok? Kesake merengkel. Lho iya kan. Kesake merengkel. Bayi kok ngomong jemo enek ku tak gelem. Aku kok mestekno bayi niki lanang ta wedok. Karuane lanang wedok aku nukono pakaian iki iso bedakno. Lah bener tak domongi. Aduh. Kono sing ditemuk aku sing sengkring. Yo nek roh ngene ku. Nek go omah dijemoki. Lah kok sok iso. Ngeten. Yuk Yanti. Lho, Dek. Aku ngerti apa Pak Ceker kok golek bayi sampai umur sakmene. Apa? Iki soal pewaris tunggal CEO yang menyamar iki. Oh iya, iso ae. Kon piye ngomong mbek aku. Nggih. Pokoke nek oleh bayi sing kira-kira nyenengno atiku mbek bojoku. Kon njaluk 4 juta tak gawakno dhuwit 4 juta. Lho. 4 juta iki. Nggih. Matur suwun lho Pak Ceker. Lho ya iya. Nggih, 4 juta. nggih. Masalah cik gampange kayak golek-golek proyek rek. Mbok arek sakmene iki wis ngerti nek diputer. Lho, campur. Oh.
Lek golek dhuwitku gampang kaya ngene. Aku menite gawe bayi tak dole. Oh, adopsi. Kula contohi nggih. Pancalane. Kula contohi. Apa ami Belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimpi cucu acilu ba cilu ba cilu ba Lucu nih, Re. Bayi seperti. Kawan neng ya? sampean ku gantur sik. Aku tak lebokno dhuwit nang rekening supaya gak ilang. Kok kene kesusu Suwahe. Ya apa sampean Padha aku yang ngono padha ae kok sebarang. Kok tak tunggok yae ngudange ngoten mau. Cek lucune kan. Dhuwit sepisan. Padha nangis. Bayine sehat. Jangan nangis kan. Oh ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam Hei Kan niku bayi. hei ngerti nek calone ibune. Nah, betul. Ya Allah. Kudu mimi. Bayine museum. Sampai sengkring-sengkring kudu. Bayine museum. Sengkring-sengkring ah. Wong ngerang semi. Jaluk Kata disusah ben, apa ya? Lho niki tengkan. Lho nangis. Kok banter-banter. Senenge bapak. Niki bayi sehat super. Kok digepuk iku lho. Ya apa rek bayi mancal cik kuwatir. Nggih, Zaman kudang. Lho sampean kurang halus. Lho njaluk mie lho. Lho njaluk mie lho. Lho njaluk mie. Sampean kudange. Nggih, Sampean kudang, sampean Pak. kudang. Nggih, sampean kudang. Cilu. Gorong. Kok ami-ami. Kok ami-ami. Lho luar nangis gak cakep. Dikutang mana? Dikutang makne sik, dikutang makne. Dilos ngono dalare. Arek cilik ndone naluri. Dilos ngalus. Oh mamami. Njaluk mie. Oh ami-ami. Belalang Kupu-kupu. Yang makan nasi kalau malam pipi susu. Aja digepuki, Pak. Sik bayi sampean. Gak apa-apa, mau calon anak. Masuk lo gak ngarapesi, gak ngarapesi. Sik dikudang makne lo enak. Kok ngancane pen kocane goblok. Lho, Ambek calone anakku ya, mbok sing pikiranku lho, mantep-mantep rek calone anakku. Ngono. Lho. dengan perasaan. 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 Bener-bener. Aku nek ngutang, arepku ya luput ambek aku. Oh ami-ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam tidur. Belak yang ini Blay, blay. Ocul, ocul, bayine ocul. Bayine ocul.
Aduh, bayine ucul. Bagine Aduh. ucul ya, Pak. Ya apa, Dek? Pengumuman kepada bayi harap kembali. Udange kegeten arek kaget. Kenapa nih Grado? Bulan jompol iki kepeh. Pak, Eh. aja muring-muring ya, Pak ya. Iki sing duwe Sing proyek. duwe proyek ngene iki gembol. Gembol. Peno iku dibujuki. Duwike digawa. Dijui aku. Iya, sing Han, Kamera-mera lah. aku gak peduli awal melok-melok kok. Pokoknya sopo ae sing liwat kene nek ndolek isarip marang awam gak ngerti. Ya, Kang, aku nitip. Sopo ae